TV Budaya. Orang ira
budaya apotik yang gotrisno mengti simpening jero dondo buka tresno rasane bimbang bojone uang tak sayang sayang suwian tresno kowe cepuis ono sekduwe ora kira lan terbayang kala cepat tresno mu ilang. Sepat pengkir empong kala cepat disaut uang telat ngomong tresno cintamu digondol wong liya nelong sorasane sing tak tresno ono sing duwe nyapo tresno tak pendem yen wis ketul Terima kasih.
TV Budaya.